wiwitane andrek sampeke Oke, bangun. Kang olah budaya. Nyedrak, sekedap, Kong. Nyedrak. Matur Napa, Kong? sembah nuwun nggih, Kang. Tombo ngantuk. Nika mboten nyuwun lagu. Bo ora. Menika namung nyang menika. Nggo tombo ngantuk paring hadiah paring bebungah. Lho, Mbak Kosi teng pundi, Mbak? Terus kondur. Wah, tombo ngantuk kok bablas rono iki njur piye? Oh, sangu sare dimidhangetke saka dalem. Nah, Isih mampu ngladeni Mbak Edok. loh, yo nek Mbak Idoke Cek kaya, cek mangga. mampu. Sowan menyang kutha gedhe Bendera terus selendang kuning kang saking wukir swara kurang permono ing wasis angungrung. Terus piye Mas? Angrung marang Bendoro. Hangrung-rung piye? Ya ngono kuwi ke, angrung-rung marang Bendoro. Angrung-rung marang pripun Mbah? Angrung-rung marang Bendoro. Kok teko kono Mas? Lha ya ora apa-apa to dibaleni kok. Ayo. Wegah aku Mas Ya bubrah. Sulistyo pijer ngincangake alis. Tutup sayang. Terus tresno sesideman. Lah dalar bener iki. Ora lali. Aku nek karek Bergodhong lilir. biasane aku nek karek nutup nih aku pinter. Oh iki kulino ora mbok tutup apa bar mbok tinggal dirubung peruntu karo laler. Kuwi jan tidak kasihan. Monggo. Luwih becik patenan timbang pepisahan mrengket selestra tarik wangi samudana marang keluarga. Iya. Putra
lho ayange goprak. Piye, Dik? Ayange goprak. Goprak jenengan ngerti gak goprak sapa? Apa kuwi? Berlinda. Pacare Berlinda. Urip ana kutha gedhe kowe tak nyokane iya iya lagu Sesi Deman minangkani pramundhut juga dari grup Sinoman Kulon. Kulon nih mriko ya, Mas. Nggih, nggih pun minangkani. Monggo. Urip ana kutha gedhe Terima kasih matur sembah nuwun pinangkani pamundhut lagu Sesi Deman saking para sutresna budaya mliginipun Mama
Andi-andi lumut versi Jombang. Waduh. Apa Mas mereka? Ki sik diwaos piye? Diwaos rumiyin. Ketoke layange rada gawat iki. Kok gawat to Mas? Sangka sedulur gondang. Oh, nggih nyuwun gending Prahmen andi-andi lumut versi Jombang. Lanjut Bengawan Sore. Waduh. Iki nek nyuwun pangapunten, Kong. Sing pramen. Jejak Pramen engko sapa? Mbak Ika lah. Alah ku ya ora dong lagone anu ki. Ara-ara larikane crita iki. Apa iya? Engko tuwas ruwet kuwi engko. Heeh. Mangke ngapunten kok gantose napa? Lho niki mau. Bengawan Sore. Nggih. Saking Mak Tuali. Oh nggih, Mak Tuali matur suwun Mbah Kong pun sanggih ngeten Niki niki. sinten niku Mas Al? Mas Al ta niki? Nggih Pak Bayan. Nggih. Sri Huning. Oh nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Loh, kok tak tambahan iki piye lho Pak Bayan iki kok dadak iki mongko sing nanggap jenengane kono kok. Masa Pak Bayan dhewe? Heeh. Ya Berhubung gak- aku ya janji gak apa-apa nampa to. tak gledake kono sing-sing nemu. Ya wengko tak jikuk Mas. Ora kaya ngono kowe. Monggo pun lajengaken. Lho. Kok nalikane? Puyung Cahayu. Heeh. Kapan kok ngerti kowe dhek ketan karo atusan kok bledru angen-angenmu. Ya gara-gara Kok gedeng aku. kowe kok nalikane. Hmm. Dadahku Matur sembah nuwun Mbak Eni dalem punika sawetawis kepareng ngaturaken lagonipun pamundhut wonten Nyidam Sari katampen minggahipun langgam buyung mugi dados sakarna ingkang kepareng ngersakaken lagon dalu punika. Mas. Lho langsung to. Prabun. Garape kecil Mas.
iya iya Dek jaman perjuangan jai pemas jamit keturutan piye iya jarene wis menang katurutan sing dikajak biyen ate janji yen saiki apa lali Prabu Sayo wonten pundi lenggahipun wong ndelik lho juragan mentol oh nggih alhamdulillah engko ya mesti wae ora ketang pentole nggur pira ya di pokoke payu pentol pokoke dina iki payu nggih lah nggih bakul iku pentol sangune mesti akeh ya Mas ya mesti wae ta ya genah monggo enten napa Pak kok ketake serius lho alah minggu rono sih kan masih tak arek ngwingke Pak De keblasuk tak kira arek rene tiba garek rono iya ya sekarang bisa gunung bisa ya Os minangkani pundutan saking Mbah Musdi. bagus bagus
Padha lelah ketok iki padha. Ora Nggih, kok Mbak. ya urung Ini semangat. ibu-ibu niku ketake kok kudu ceklak-cekluke. Sing pinggir dhewe malah iki. Sandar tembok weh. Oh, adem. Nah. Oh, waduh. Kesal lho.